Al-Iman TV, sarana penyubur keimanan. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du fa inna asdaqal hadits kitabullah wa ahsanal hadyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla bid'atin dalalatun. Meneruskan pembahasan kitab Sahihu At-Targhib wa Tarhib karyanipun Al-Imam Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullahu taala ingkang dipun tashih dening Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu taala. Hadis ingkang nomor 753 nerusaken pembahasan bab ancaman pipis wonten ing banyu ingkang mambek. Ancaman pipis wonten ing tempat iyam. Ancaman pipis wonten ing inggih menika koleng utawi bolongan. Qala al-Imam Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullahu taala wa an Bakri ibni Ma'izin lan saking Bakr bin Ma'iz qal panjenenganipun dawuh sami'tu aku wis ngrungu Abdullah ibn Yazid ing Abdullah bin Yazid radhiyallahu taala an yuhaddisu panjenengane nyeritakaken anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ciri-cirine ahli sunnah para pamirsa ingkang dipun rahmati dening Allah menawi tiyang niku ngekeh-ngekehne salat dumateng Kanjeng Nabi. Sebab ahli sunnah niku ora ana sing dadi gajone, ora ana sing dadi kesibukanipun kejaba mempelajari, membahas dawuh dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, midhangetaken dawuh dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maosaken dawuh dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sainggane saben wae piyambake midhangetaken namanipun Kanjeng Nabi dipun sebataken setiap kali piyambake berucap selawat atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi la yungqa'u ora pareng yungqa. Napa maksudipun yungqa? Ai maksudipun la yujma'u. Ora pareng dipun simpen, ora pareng dipun kelumpukne, ora pareng dipun tandu, ora pareng dipun timbun. Apa baulun pipis fitastin ing dalem mangkok, ing dalem wadah, fil baiti ning jeroning omah. Dados wonten hadis menika Rasulullah SAW nglarang aja sampe nglumpukne nimbun nyimpen uyuh ning jero omah. Lah napa kok mekaten dawuhipun Kanjeng Nabi, fa innal malaikata mongko sak temene para malaikat. Fa inna mongko sak temene al malaikata malaikat iku la tadkhulu ora bakal mlebu baitan ing omah fihi ning sing ning jerone omah niku wau. Baulun kok enek uyuh muntaqaun sing dikelumpukne. Sing disimpen. Sing ditandu, sing ditimbun.
Walalan aja sampe. Tabulanna padha nguyuh sapa pipis sapa sliramu kabeh fi mughtasalika ing dalem tempat muadus. Menikalah hadis ingkang nomor 753 saking kitab Shahihut Targhib wa Tarhib karyanipun Al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri rahimahullahu taala. Lajeng Al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri dawuhaken mekaten. Rawahu sampun ngriwayataken ing atase hadis sapa At-Tabrani Al-Imam At-Tabrani fil Awsat ing dalam kitabipun Mu'jam Al-Awsat. Bab Al-Imam At-Tabrani anggadai 3 kitab Mu'jam. Mu'jam As-Saghir, Mu'jam Al-Awsat, Mu'jam Al-Kabir. Bi isnadin kelawan sanad hasanin ingkang hasan. Sanad hadisipun merupakan sanad hadis ingkang hasan. Wal Hakim semanten ugi dipun riwayataken dening Al Imam Hakim. Wa qala lan panjenenganipun Imam Hakim dawuh sahihul isnad. Hadis menika merupakan hadis ingkang sahihul isnad. Al Imam Al Albani paring komentar dumateng dawuhipun Al Imam Al Mundhiri sahihul isnad dawuhipun panjenengane lam yarwihi Al Hakim. Hadis menika walaupun Imam Hakim paring komentar hadisipun merupakan hadis ingkang sahih sanadipun ning tetapi ini Al Imam Al Hakim boten ngriwayataken hadis menika. Para pamirsa kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Allah taala. Hadis menika jelas lafadzipun anjabaraken bilih boten parengipun nyimpen pipis utawi uyuh wonten ing jero omah utawi wonten ing jero kamar. Sebab napa? Sebab dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bab malaikat kok ning jero omah enek uyuh kok disimpen, kok ditandu. Kok ditimbun. Niki malaikatur rahmah mboten purun kersa mlebet wonten ing griya kala wau. Artosipun nyimpen uyuh ning jerone omah niku termasuk sebab di antara sebab-sebab ingkang dadosaken tertolakipun mlebetipun malaikat rahmat malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun jelasaken ing mriki ngenai kedudukan hadis menika wal hadisu hasan nam. Nggih. Mekaten. Lajeng dipun dawuhaken teng mrika wonten riwayat lintu. Ingkang menawi dipun angen-angen ketoke kok bertentangan kalian hadis menika. Inggih menika riwayat ing pundi dipun sebataken wonten ing riwayat kala wau riwayatipun riwayat Abu Daud wonten ing kitab sunanipun. Ugi Al-Imam An-Nasai wonten ing kitab sunanipun. Ugi Al-Imam Ibnu Hibban wonten ing kitab sahihipun. Ugi Al-Imam Hakim wonten ing kitab Mustadrakipun. Inggih menika hadis Hukaimah. Nggih, hadis Hukaimah. Nggih. Binti Umaymah. Hukaimah binti Umaymah binti Ruqaiqah. Dados lafadzipun perawi hadis sedaya musaghar. Nggih. Nah, an ummiha saking ibunipun. Annaha sak temene sang ibu. Qalat piyambake dawuh sapa sang ibu. Sinten sing dipun maksudaken sang ibu? Ingkang dimaksudaken sang ibu inggih menika Umaymah bintu Ruqaiqah radhiyallahu taala anha. Qalat dawuh sapa sang ibu. Kana ana lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika anggadhahi qadahun wadah kalimat qadah. Bi fathataini kelawan fathah loro
kados dipun jelasaken wonten ing Aunul Ma'bud sarah Sunan Abi Dawud. Maksudipun aniyatun qadahun. Subhanallah. Para ulama ahli hadis menika nggone jelilan teliti ing dalam periwayatan hadis begitu luar biasa. Mboten cukup dipun tulis ning ugi dipun jabaraken bentuk tulisan lan harokatipun. Qadahun kelawan fathah ingkang loro. Fathah qaf lan fathah dal. Nggih. Aniyatun maksudipun inggih menika bejana. Nggih, min khosyabin saking kayu. Dados nyuwun sewu wonten ing hadisipun inggih menika Umaymah bintu Ruqaiqah bilih panjenenganipun dawuh bilih Rasulullah SAW menika anggadhahi qadah bejana saking kayu. Ya, bejana saking kayu. Min aidan. Min aidan saking aidan. Napa niku maksudipun aidan? Dipun jelasaken niki. Aidan maksudipun bi fathil ain. Dipun fathah ainipun al muhmalah ingkang tanpa titik. Lek ain pakai titik naminipun ghain. Bi fathi al-ainil muhmalah lawan dipun fathah ain ingkang tanpa titik wasukunil ya lan dipun sukun yaipun al musannah ingkang titikipun kalih. Nah, titik setunggal naminipun ba lan ing ngisor at-tahtiyah lan ing dhuwur jenenge nun al-fauqiyah. Al musannati at-tahtiyah wasukunil ya al musannati at-tahtiyah aida. Nah, maksudipun an-nakhlah inggih menika kayu kurma. Dados hadisipun Umaymah bintu Ruqaiqah. Menika jelasaken bilih Kanjeng Nabi anggadhahi qadah sing utawi bejana ingkang saking kayu rupane kayu kurma ingkang dipun legoki. Carane dadosaken kayu kurma supaya dados adah inggih menika dilegoki. Kados wit klapa nggih dikethok ditengkeli ya dibolongi tengahipun kenging damel adah. Nggih, mekaten. Nah, tahta ingkang panjenenganipun Rasulullah ndelehaken tahta sariri wonten ing ngandhapipun ranjangipun Rasulullah. Ya bulu ingkang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pipis fihi wonten ing wadah niku wau bilaili ing wektu dalu. Dados hadis menika koyok-koyok. Dari segi lafat kok bertentangan kalian hadis ingkang sampun kita waos. Inggih menika hadis Rasulullah SAW nglarang nimbun pipis wonten ing jero omah. Nah, sementara hadis ingkang kita waos hadis Abu Dawud, Nasai ugi Ibnu Hibban, ugi Imam Hakim menika termasuk ugi hadis ingkang sahih. Dipun jelasaken ing mriki, wal hadisul lan utawi hadis niki, hadis pundi? Pilih Rasulullah duweni wadah saking kayu ingkang dipun deleh ngesor ranjangipun ingkang Rasulullah SAW gunakaken wadah pipisipun ari kalane wonten wektu dalu. Hasanahun Nawawi dipun hasanaken dening Al Imam An-Nawawi fil Ijaz Sarhi Sunan Abi Dawud wonten ing kitabipun Al Ijaz Sarh Sunan Abi Dawud was-Sahih Al-Albani lan hadis menika uga dipun sahihaken dening Al Imam Al-Albani fi Sahih Abi Dawud wonten ing kitab Sahih Abi Dawud As-Sijistani wallahu ta'ala. Ning perlu dipun wuningani menawi dipun galih kanthi mendalam lan dipun waos bimbinganipun para ulama ngenani hadis menika ingkang kawula waos hadis Abu Dawud
Tirmidzi, hadis Abu Dawud, Nasai, ugi Imam Ibnu Hibban. Ugi hadis ingkang kita waos hadis nomor 753 riwayat At-Tabrani fil Awsat. Nggih. Menawi kita midhangetaken penjelasanipun para ulama, tamtunipun kita saged mangertosi bilih sejatine dua hadis menika mboten bertentangan. Badhe kawula waosaken penjelasanipun para ulama ngenani hadis kala wau. Wala ta'arudha bainal haditsaini min haitsul ma'na. Sejatine boten wonten pertentangan antara hadis kalih menika min haitsul ma'na. Dari segi makna. Lah piye kok iso diarani ora bertentangan? Tenonge dilumahne, omongane digenahne, masalahe dijelasne. Kados dipun jelasaken sepindah saking dawuhipun Al-Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Wonten kitabipun Al-Ijaz Syarah Sunan Abi Dawud, panjenenganipun dawuh mekaten. Babun utawi bab. Fir rajuli yabulu bil laili fil ina. Ngenani wong lanang sing pipis neng wektu bengi diadahi bejana. Summa yadha'ahu indah. Sak banjure dideleh ning sandinge. Jenenge sanding niku ya sing pantes ning ngisor amben. Yakni maksudipun Imam Al-Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i inggih menika jawazuhu, oleh perbuatan seperti itu. Pilih perbuatan seperti itu bukan merupakan suatu hal yang terlarang. Lajeng masalah dipun jelasaken wonten ing bab bilih ngenani wong lanang sing pipis ning wadah disimpen ning sandinge. Masalah napa berarti wong wedok ora oleh? Kan sing disebutne wong lanang. Al-Imam Nawawi dawahaken wa innama ar-rajulu bi makna as-sakhs. Nah, aku ngungkapne kalimat rajul, maksudku as-sakhs, seseorang. La lil ihtiraz minal mar'ah. Ora kok tujuane ngetokne wong wedok. Dados zikru rajul wonten ing bab menika maksudipun as-sakhs min babi taghlib. Nah, mboten kok sing dimaksud ni jenis lanang sehingga wong wedok ora. Fahiya kahuwa fi jawazihi. Dawuhipun Imam Nawawi. Fahiya mongko wong wedok iku kahuwa padha karo wong lanang. Fi jawazihi ing dalem parengipun. Maksudipun parengipun kanggene wong wadon pipis wonten ing wadah salajeng dipun simpen wonten ing sandingipun, dipun deleh ing sandingi. Mekaten. Wa sawaun fi jawazi dzalika al-lail wan nahar. Imam Nawawi ndawaken malih niki. Wa sawaun lan padha ae fi jawazi dzalik ing dalam hukum kebolehannya semua itu. Al-lail buh niku ning wektu bengi, wan nahar utawa ning wektu rina. Dados Al-Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i piyambake meletakkan sebuah bab oleh pipis ning wadah terus disimpen, dideleh niki mbuh awan mbuh bengi. Lakin Imam Nawawi ndawaken makaten. Lakin ning tetapine al-aula sing utama ijtinabuhu bin nahar. Ijtinabuhu ninggalne perbuatan menika bin nahari ing wektu rina min ghairi hajatin nek memang ora enek keperluane. Dados walaupun oleh dawuhipun Imam Nawawi ning sing utama lek awan ora usah dadak pipis ning adah terus diadahi terus disimpen. Anapun ing waktu dalu mergo enek kebutuhan buh aras-aras seneng jeding dan seterusnya. Nggih.
khususipun ketika dalam keadaan gerah kados dipun jelasaken wonten sebagian saking wonten ing sebagian saking syarah nggih dipun jelasaken ing mriki wa haditsul bab wa in kana fihi maqal lakinnahu yu'ayyiduhu hadisu Aisyah alladzi akhrajahu Nasa'i hadis Aisyah ingkang dipun riwayataken Nasa'i wa hadisul aswad alladzi akhrajahu Syaikhan lan hadisul aswad ingkang dipun riwayataken dening Syaikhan wa fihima lan wonten ing riwayat Aisyah lan riwayat Syaikhan laqad tu'iya nah bitosti Rasulullah dipun pundhutaken wadah liyabula fiha ingkang tujuanipun dinggo pipis wonten ing wadah menika al hadis lakin waqa'a hadza fi halil marad lajeng perawi njelasaken bilih Rasulullah sallam nglampahi ngaten menika napa pipis wonten ing wadah menika fi halil marad ketika dalam keadaan nandang gerah ketika dalam keadaan sakit maksudipun pipis neng pispot niku lek ora butuh tenanan ya ora usah nah kok awan-awan dadak pipis neng pispot koyo urang penggawean adapun dalam keadaan sakit ingkang berat kok kudu bolak-balik ning jeding maka kita ulang malih pareng tiyang menika pipis wonten ing pispot utawi wadah lajeng dipun deleh ora langsung ndang dibucal wallahu ta'ala a'lam. Komentar ingkang lintu saking sebagian saking ulama inggih menika komentaripun Al Imam Al Bahudi. Kawula waosaken lajeng mengki insyaallah badhe kawula simpulaken ngenani komentar-komentar para ulama ingkang badhe kita waos. Qala Al Bahudi dawuh sapa Al Imam Al Bahudi fi Muntahal Iradat wonten ing kitabipun Muntaha Al Iradat. Wa yukrahu bauluhu fi ina'in wa yukrahu lan makruh bauluhu piyambake pipis fi ina'in ing dalam bejana bila hajatin lek ndak enek keperluane nason berdasarkan nas dalil fa in kanat lam yukrah ya fa in mongko ing yen to kanat ana lam yukrah kok dihukumi ndak makruh liqauli Umaymah binti Ruqaiqah an ummiha berdasarkan dawuhipun Umaymah bintu Ruqaiqah an ummiha saking ibunipun inggih menika Ruqaiqah kana lin Nabi sallallahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anggadai qadahun bejana min aidan saking wit kurma tahta saririhi ingkang dipun delehaken wonten ing ngandhapipun rajang li yabulu fihi billail ingkang panjenenganipun pipis wonten ing bejana saking kayu kurma kala wau billaili pada waktu malam hari. Terus secara asal dawuhipun Al Imam Al Bahudi berdasarkan dalil jenenge nguyuh utawi pipis wonten ing bejana menika dipun makruh hukumipun. Anapun sing membolehkan dasaripun inggih menika hadis Umaymah binti Ruqaiqah pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun dawakan saking ibunipun anggadai bejana saking kayu kurma ingkang panjenenganipun pipis wonten ing bejana kala wau. Wallahu taala alam. Wa qala Syaukani dawuh sapa Al-Imam Syaukani fi Nailil Autar wonten ing kitabipun Nailil Autar wal hadisulan hadis menika hadis napa hadisipun Ruqaiqah hadisipun Umaymah bintu Ruqaiqah bintu hadisipun Hukaimah bintu Umaymah bintu Ruqaiqah Qala al-Imam Syaukani fi Nailil Autar wonten ing kitabipun Nailil Autar wal hadisulan hadis menika iku yadullu nuduhaken ala jawazi i'dadil aniyati lil bauli fiha bil laili wa hadza mimma la a'lamu fihi khilafan. Dawuhipun Imam Nawawi wonten kitabipun Nailil Autar
Wal hadisulan hadis menika ya dulu nedahaken ala jawazi parangipun i'dadi nyiapaken al aniyah bejana lil bauli nggih pipis. Fiha teng tempat niku wau dalam tanda kutip bilaili ketika waktu malam. Wa hadza mimma la a'lamu fihi khilafah. Ngene iki aku ora ngerti kok enek sing menyelisih. Fonis Imam Asy-Syaukani. Pilih tiang niku pareng gunane bejana kok didelehne tinggi nyiap ning nggo pipis pada waktu malam hari. Wallahu taala a'lam. Nah, daripun Imam Syaukani aku ndak ngerti kok enek sing menyelisih ing dalem masalah iki. Masalah kebolehan pipis wonten ing bejana disimpen wonten ing kamaripun. Wa amma al hadis as-tsani anapun hadis ingkang nomor kalih utawi hadis ingkang kita waos saking kitab Sahihut Targhib wa Tarhib. Fayun yanha fihi an-nabi sallam. Nabi melarang anak ilbauli saking nyimpen uyuh, nyimpen pipis, nglumpukne pipis. Ya. Maknahu artosipun, ya. Ariyak drukal baula fi ina'in zamanan tawilan. Dados anapun hadis ingkang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nglarang saking nyimpen pipis wonten ing jero omah sebab malaikat rahmat ndak gelem mlebu lek enek pipis sing diklumpukne. Maksudipun dawuh pilih Rasulullah SAW melarang dari untuk nglumpukne pipis zamanan tawilan wektu sing panjang. Maksudipun pipis dina iki sesuk pipisin neh, sok pipisin neh. Lek wis seminggu, wis wakeh, bari digawa metu. Lah nikilah ingkang dipun larang dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados kita ulang malih. Dipun niki dilenggahaken masalah. Bilih ingkang dipun larang dening Rasulullah SAW berdasarkan hadis nomor 153 inggih menika menawi nglumpukne pipis menika diklumpukne disimpen sampai suwi zamanan tawilan. Bu niku seminggu napa malih kok sampai sesasi nggih. Wa ala hadza berdasarkan menika fayuhmalu hadisun nahyi mongko dipun bekta hadis ingkang larang ala naqi wa tulil muksi. Dados dipun larangi ala naqi dipun larangi nglumpukne pipis wa tulil muksi lan lek nglumpukne suwi. Wa bihadza lan kelawan menika jamaah ahlul ilmi bainal hadisaini. Kanthi kesimpulan menikola para ahli ilmu mengumpulkan hadis kali hadis ingkang ketawisipun bertentangan. Hadis ing pundi Rasulullah nglarang nglumpukne pipis neng jero omah neng wadah sebab malaikat ndak gelem mlebu lan hadis pilih Kanjeng Nabi menika anggadai wadah saking kayu kurma sing biasane dienggo pipis wonten ing wektu dalu. Maksudipun larangan lek larangan menika inggih menika nglumpukne pipis nandu pipis dijarne ning kono sampai wektu suwi. Anapun pipis bengi esuke diguak ning jaba niku insyaallah mboten napa-napa. Ngaten nggih. Wallahu taala alam. Lajeng ing mriki badhe kawula waosaken komentar-komentar saking para ulama kibar ngenani masalah menika. Komentar ingkang pertama saking Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami wonten ing kitabipun Tuhfatul Minhaj. Ya, Syarah Minhajut Talibin. Panjenenganipun dawuh ngaten. Wala yu'ari na'am wa yusannu ittikhadhu ina'in lil bauli fihi lailan. Yun sewu bahkan niki dawuh wa yusannu sunnah.
Ittikhadhu ina'in. Ya, nyiapaken wadah lil bauli nggo pipis fihi teng wadah niku wau lailan ing wektu bengi. Niki dawuhipun sinten Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Naam iya, naha Rasulullah SAW, Rasulullah pernah ngelarang anak ilbauli saking nyimpen pipis fi inain wonten ing bejana li annal malaikata sebab para malaikat alladzina lirrahmah sing malaikat nggawa rahmati Allah wa ziarah lan ziarah ing omahe awake dhewe la tadkhulu baitan nggih mboten mlebu ing omah naam huwa sing pipis niku wau fihi ning jero ning omah. Qala Asy-Syarwani fi hasyatihi ala Tuhfatil Minhaj. Al-Imam Asy-Syarwani paring komentar dumateng dawuhipun Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Wala yu'ariduhu ma rawahu At-Tabrani. Wala yu'ariduhu lan boten nentang. Jadi dawuhipun Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami menika boten lan hadis ingkang dipun dawuhaken menika boten bertentangan kalian hadis ingkang dipun riwayataken dening Al-Imam Tabrani. Ya. Wa bisanadin jayyidin kelawan sanad ingkang sae wal Hakim mekaten ugi boten bertentangan kalian riwayat Imam Hakim. Wa sahahahu lan bahkan Imam Hakim mensahihkan hadis kalau wau min qauli sallallahu alaihi wasallam nggodhaipun Rasulullah sallam la yunqa'u baulun fi tastin ora oleh kok disimpen kok dilumpukne pipis wonten ing wadah fa innal malaikata monggo sak temene malaikat iku la tadkhulu baitan ndak mlebu omah fihi bailun muntaqaun sing ning omah niku wau enek uyuh sing dikelumpukne. Lihtimal. Kenapa kok tidak bertentangan? Dawuhipun Al-Imam Asy-Syarwani, lihtimal sebab memungkinkan ayu roda bilih dipun maksudaken bil intiqa kelawan nglumpukne tulul muksi lek nglumpukne sampai suwi. Nuwun sewu lho nggih, jenenge diklumpukne lek titik ya urung digo metu ta. Sesuk diuyuhi neh. Lah sesuk ya urung akeh, ya ditambahine sok mben. Lah sok mben urung akeh, ya ditambahine sok mben dawa mekaten. Bahkan sebagian sampai nyimpen pipis sampai seminggu. Nah, larangan saking Rasulullah SAW maksudipun kados dawuhipun Al-Imam Asy-Syarwani inggih menika lek dilarang menika inggih menika menawi nyimpen uyuh nglumpukne uyuh sampai suwi. Mekaten. Wa malan napa juila sing didadekne fil ina ing bejana kama zukira kados dipun sebutaken bilih Rasulullah SAW anggadhahi bejana sing disiap ning serambene ingkang Rasulullah SAW pipis wonten ing tempat kala wau la yatulu muksuhu ghaliban biasane ora suwi ya rasa-rasen pipis ning jaba lek dalu pipis ning kamar lek wis siang dipun dalaken au utawa anan nahya sak temene larangan nglumpuk nih pipis iku khosun bin nahar khususe wonten ing wektu rina wa rukhisa fihi bilail lan dipun paringi keringanan wonten ing wektu dalu. Dados kita ulang malih hadis menika dipun klumpukaken sebab nyuwun sewu kok nolak sebagian dari hadis terus nguataken ingkang sebagian lintune secara asal lek iso ngene iki dihindari sebab nyuwun sewu menawi hadis menika sahih kaya ngapa kudu diusahane nggih pilih hadis kalau menawi sedayane merupakan hadis ingkang sahih pilih hadis kalau mboten bertentangan. Sehingga Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala anggadai kitab ingkang wonten kitab kalau membahas nggih menika
syarah mukhtalaful hadis, penjelasan tentang hadis ingkang saling bertentangan secara zahir lajeng dipun lungguhaken supados dong lek sejatine hadis iki karo hadis iku boten wonten pertentanganipun kados wonten ing hadis ingkang kita bahas. Pilih Nabi SAW bener memang ngelarang nglumpukne pipis. Nah, maksudipun nglarang nglumpukne pipis pripun? Kok nglarang inggih menika nglumpukne pipis ditandu sampai wektu suwi. Sebab napa? Sebab Rasulullah nggadahi wadah sing ing wektu dalu dipun gunakaken pipis. Ning lek pun siang dipun dalaken. Wallahu ta'ala alam. Imam Syarwani ndawaken utawi laranganipun inggih menika pipis ning jero omah disimpen ning jero omah ing wektu awan. Artosipun napa? Pilih nyimpen pipis menika lek renek butuhe aja sampe. Anapun wong sing dalam keadaan sakit, anapun dalam keadaan dalu, kok aras-aras neng jeding pareng pipis neng jero kamar diada-ada sesuk lek wis awan didalaken. Ngaten menika insyaallah pareng sebab Rasulullah SAW ugi anglam pai. Ya. Wa yu'ayyiduhu qaulun Nawawi. Lan menika dipun kuwataken dawuhipun Imam Nawawi al-aula ijtinabuhu naharan li ghairil hajah. Al-aula sing luwih utama nggih ijtinabuhu aja sampe piyambake niku nglumpukne pipis naharon ing wektu siang nggih naharon ing wektu siang li ghairi hajatin lek ora enek kebutuhan. Anapun lek enek kebutuhan pripun? Nglumpukne pipis wonten ing siang, ngadahne pipis wonten ing siang wonten bejana. Misalnya tiang kalau mboten kiat medal dalam keadaan sakit, akhiripun pipisipun wonten pispot, mboten napa-napa. Kan dipun dawuhaken li ghairi hajah. Maksudipun al-karohah, kemakruhan menika bakal ilang hukum makruhe menawi wonten hajah lan kebutuhan. Al-karohatu dipun para ulama, al-karohatu yazulu bil hajati. Jenenge kemakruhan menika ilang hukum kemakruhane lek enek kebutuhan. Ngaten nggih. Komentar ingkang lintu saking Al-Imam Mubarakfuri rahimahullahu taala wonten ing kitabipun Mir'atul Mafatih dipun jelasaken. Kila dipun dawuhaken la yu'ariduhu ma rawahu Tabrani fil Awsat bi sanadin jayyidin min hadisi Abdullah bin Yazid marfu'an. Dados hadisipun Rasulullah SAW bilih Rasulullah anggadai bejana saking kayu kurma sing biasa dipun damel pipis wonten ing wektu dalu menika enggak bertentangan dipun Imam Mubarakfuri kalian menapa ingkang dipun riwayataken dening Imam Tabrani wonten ing Al-Awsat lan dipun sebataken dening Al-Imam Al-Mundhiri wonten ing kitabipun Shahihu wonten ing kitabipun Targhib ingkang dipun tasih dening Imam Al-Albani rahimahullahu taala. Inggih menika wala yunqa'u baulun fi tastin fil baiti fa innal malaikata la tadkhulu baitan fihi baulun muntaqaun. Aja sampai diklumpukne pipis wonten ing bejana sebab malaikat ora mlebu omah sing ning omah niku ana pipis sing diklumpukne. Wal jawab lan jawabanipun la'allal murad. Mungkin maksudipun bin naqaati tulu muksihi kelawan kalimat naqaah mengumpulkan maksudipun tulu muksihi ya tulu muksihi dikelompokne sampai suwi misalnya dikelompokne sampai seminggu misalnya dikumpulne sampai sesasi. Nah menika ingkang dipun larang bab natos kita midhangetaken berita bahkan sonten niki wau saderengipun kita mulai kajian saking pemandu acara wonten Ma'had Al-Furqan Ustaz Munir bilih sebagian saking ahli pupuk niku sampai nglumpukne pipise sampai berhari-hari.
Dadi ora pipis kejaba teng tempat niku wau sampai berhari-hari kok sebek ngono baru ditokne terus difermentasi. Wallahu taala alam, model ngatenlah ingkang dipun larang dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih menika nglumpukne pipis ditandu sampai suwi baru ditokne. Anapun kok pipis ning wadah, dijarne sampai sesuk-esuk, baru sesuk-esuk ditokne. Utawa pipis ning wadah, walaupun wektune awan, ning enek kebutuhan, contone mergo lara. Wallahu taala alam, ngaten menika termasuk perkawis ingkang boten dipun larang lan keluar saking inggih menika laranganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kados dipun jelasaken dening para ulama ngenani masalah menika. Wa ma yuja'alu fil ina lan napa sing mung dipun dadosaken fil ina wonten ing bejana layatulu muksuhu ghaliban biasane ora suwi dalu pipis ditokne. Qala al-Mughlatai dawuh sapa Imam al-Mughlatai yahtamilu ayyakuna arada kasratun najasah fil bait. Terus menika penjelasan tambahan. Nggih. Lah nyapa kok Rasulullah nglarang nyimpen pipis wonten ing omah? Kasratul najasati fil bait. Mergo aja sampai omahmu tinggo nyimpen barang sing najis. Lah najis akeh. Ngoten nggih. Bi khilafil qadah beda karo qadah. Jenenge qadah niku cilik. Fa innahu la yuhsalu bihi najasatun limakanin akhar. Tanya kok disimpen teng qadah supaya pipis tidak mocar macir, tidak megat-merit. Dilebokne ning pispot nyapa ben ora megat-merit. Saniki qadah niku wis diganti karo pispot nggih. Dilebokne mak pelek lajeng didalaken. Nah, menika menawi dalam kondisi-kondisi khusus menawi waktu siang, contohnya tiyang ingkang dalam keadaan sakit kados dipun jelasaken dening Imam Nawawi, utawi pada waktu malam siangnya langsung dipun dalaken wallahu taala alam insyaallah mekaten kala wau mboten termasuk ingkang dipun larang berdasarkan hadis ingkang sampun kita waos bilih Rasulullah SAW anggadai bejana khusus dipun siapaken kangge pipis ingkang dipun salap wonten ing ngandhapipun ranjangipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sebagai kesimpulan kaula waos fatabayyana mongko jelas mimma sabaqa dari apa ingkang sampun berlalu anahu sak temene la ta'arudha bainal hadisain. Mboten wonten pertentangan antara dua hadis menika. Antara hadis larangan Rasulullah SAW nglumpukne pipis wonten jero omah sebab malaikat ndak mlebu omah. Sing ning omah niku wonten pipis sing ditandu, sing diklumpukne, sing disimpen. Kalian hadis bilih Rasulullah duweni bejana ingkang dipun gunakaken pipis lan dipun jaraken wonten ing ngandhap ranjangipun menika mboten bertentangan. Wa anna nahyalan sak temene larangan iku mahmulun dipun bawa ala tarkil bauli fil ina zamanan tawilan. Nggih menika ngejarne pipis wonten ing bejana zamanan tawilan. Suwi seminggu dinteni sampai bek sesasi ya wa huwal murad bin nakai lan niki lho sing dimaksudne nglumpukne bab nyuwun sewu lho nggih diarani nglumpukne niku titik lek wis akeh baru ditokne anapun kok nguyuh pipis semalam kemudian dipun dalaken wallahu taala alam boten merupakan perkawis ingkang dipun larang berdasarkan hadis kala wau. Wa amma mujarradul bauli fil ina anapun sekedar pipis wonten ing bejana. Summa ramyuhu salajengipun dipun bucal bibaripun ba'da dzalik bi zamanin yasir waktu ingkang sebentar. Nggih. Fala iskala fih mongko boten napa-napa. Utawi tiyang menika pipis lajeng dipun siapaken pispotipun wonten bejana lajeng bibar ngaten dipun dalaken ndak mengapa wallahu taala alam walaupun pada waktu siang hari ketika ada kebutuhan seperti sakit dan seterusnya nahmadullah taala ala nikmati was sunnah kita memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala ing atase nikmat lan sunnah
ing pundi sangat memungkinkan wonten ing sebagian keadaan tiyang menika terpaksa pipis wonten ing bejana. Kula ulang malih. Ya. Sebab sangat memungkinkan wonten ing sebagian saking keadaan tiyang menika memungkinkan membutuhkan pipis wonten ing bejana. Sehingga ni rahmati Allah Subhanahu wa taala wonten ing sunnah menika pilih Rasulullah SAW amarangaken, bahkan Rasulullah SAW nyuntuni ning nyun sewu ingkang dipun larang aja sampai wis diadahne ning bejana terus malah diklumpukne, terus malah disimpen, terus malah dijarne sampai waktune suwe sebab malaikat rahmat ora bakal mlebu ning omah sing ning kono enek timbunan pipis barang sing najis. Wallahu taala alam. Menika ingkang saged kawula aturaken wonten ing sonten menika anapun hadis ingkang sabibaripun insyaallah kita waos wonten ing pertemuan ingkang ngajeng. Wa subhanakallahumma rabbana hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al Iman TV, sarana penyubur keimanan.